Jiwa duit di upaya apa, Rika? Ya diupai lah, mau kan ngomong keptile kepriwe ngomong apa kan ngomong ya. Rika gelem, Bebeh. Rika gelem mimik kaya gue. Mimik apa? Gue. Ya bebeh. Apa? Gue lah. Gue. Gua wis tua kalau Lah kan kaya bocah Rika tuh. Iya, tapi kan dia wong lihat itu untuk bose inyong kulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa ni'matillah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Kepada semua pemirsa dimanapun Anda berada ya, berjumpa lagi dengan Mang Kunci. Pada malam hari ini saya berada di Desa Tugumulyo, kampung berapa? Kampung 2. Kampung 2. Kampung 2, saya diundang oleh beliau Bapak Erwin ya. Intinya bahwasanya keluarga ini sering sekali kehilangan uang. Nah, ini maaf ya para sahabat pemirsa, saya ingin bertanya dengan yang bersangkutan ya, jadi supaya kita jelas ya. Jadi kepada Bapak Erwin ya, saya minta sedikit tolong dikasih penjelasan bagaimana awal mula kok bisa hilang itu ya Pak. Gimana Bapak Erwin? Jadi gini Pak, ceritanya ya, karena banyak kendaraan lewat. Iya, ceritanya gini Pak, saya itu masih transaksi pendanaan gas. Nah, ada orang bayar gas di kami, nggak taunya saya masuk ke sini hilang 100.000. Baru masuk? Baru masuk, sudah hilang. Terus saya tanya dengan yang bayar itu, kok kurang uangnya 100.000? Loh tadi udah pas. Iya tadi pas gitu kan aku Pak. Nah nggak taunya yang beli itu juga kurang 100.000. Ya itu Pak. Terima kasih Bapak Erwin ya. Iya. Nah ini ya, saya juga akan tanya dengan Mbak Ayu. Gimana Mbak Ayu? Apakah Mbak Ayu itu juga sering kehilangan di rumah? Apa bagaimana? Apakah di pasar atau bagaimana? Ya. Yang mana ya Mbak Ayu? Apakah juga di rumah pernah kehilangan? Iya. Sering. Itu di rumah ya? Itu banyak apa enggak Mbak Ayu? Yang paling banyak ya 100.000, 50. 50 ya. Ini ya para sahabat pemirsa. Inilah penjelasannya dari keluarga saudara Erwin ya. Iya Pak Erwin. Kalau Ibu Niati bagaimana Bu? Ya di pasar itu sering hilang. Di pasar Tugumulyo itu. Ibu jualan apa? Jualan apa? Lagi. Kalau menurut keluarga ini memang sering sekali kehilangan ya Pak ya. Juga ya. Ini ya alhamdulillah para sahabat pemirsa ya. Ini sudah mendapat penjelasan dari beliau yang bersangkutan bahwasanya sering sekali kehilangan uang, kadang-kadang menjadi ribut keluarga ya. Iya, yang laki menuduh perempuan, yang perempuan kadang-kadang curiga dengan yang lakinya. Kadang-kadang anak jadi sasaran ya. Ini ya para sahabat pemirsa, kita langsung saja ya, saya akan yang menarik makhluk astral yang namanya tuyul di wilayah Tugumulyo ini memang sering sekali banyak Bu. Nah itu sering lewat malam ya, kita nggak tahu nanti. Makanya saya akan memberantas entah itu punya siapa, gitu ya. Intinya kita makhluk itu biar nggak meresahkan masyarakat, ya, karena ya, sangat susah sekali Bapak Erwin. Mari kita langsung aja Pak, kita cari lokasi. Ini ya para sahabat, saya akan Menarik, salah satu makhluk tuyul berada di sini. Ya, para sahabat pemirsa, coba saya akan menarik makhluk astral ini yang namanya dulu. Ini sudah ada di sini Pak Gito ya. Ini sudah dekat. Coba akan saya masukkan ke mediator supaya bisa di mintai keterangan ya. Karena memang di wilayah sini sangat banyak sekali yang namanya makhluk astral tuyul ya. Ini coba kita langsung saja ya. Coba kita ambil posisi yang enak. Aman agak sana aja Om. Bu, jangan berikan. Nah, bisa mediatornya sini. Mediator sini. Bisa duduk di sini. Amit Bu nggih. Jenengan radi mriko man mboten napa Bu nggih, awas nggih. Nah, ini ya para pemirsa sahabat, saya akan memasukkan salah satu makhluk astral yang sudah sejak tadi itu saya undang. Jadi akan saya masukkan ke salah satu mediator ya. Konsentrasi ya. Bisa konsentrasi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Assalamualaikum, tolong. Awas ya, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya siapa? Hah? Apa nyong? Celuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa nih? Kenapa? Ini ya maaf ya para sahabat pemirsa ya, ini ternyata ya mediator ini dirasuki adalah tuyul ngapak. Awas mas. Tolong Kang Gito, tolong bisa dibawain lampu biar agak bisa terang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kia karo sapa ki ya? Kira inyong. Sampeyan iso basa Indonesia mboten? Ya, sithik-sithik ya isa. Tenang, tenang, nggak usah takut. Sampeyan iso ngomong bahasa Indonesia? Ya isa sithik-sithik. Oh. Kia karo sapa ki ya jenenge? Siapa jenenge? Iya jenenge Inyong. Jenenge Inyong. Ya, jenenge Rika siapa? Oh, Inyong Samson. Samson. Mosok Samson. Iya. Mosok Samson. Ya siapa? Tuyul Samson. Ora enek jeneng tuyul Samson iki. Ya jenenge Inyong Samson kok. Kok ora uli ngapa lu jeneng-jeneng Inyong dewek kok. Ini ya, maaf para sahabat pemirsa ya, selama saya menguak misteri, baru kali ini saya mendapatkan makhluk astral yang ngapak. Pernah nggak di video saya yang ngapak? Inyong paling boboh dicelak. Ini aslinya orang Jawa asli, nggak bisa ngapak ini. Apa Inyong dicelak? Ya, iya Samson ya. Ya. Samson. Inyong arep takon maring Rika. Takon apa? Nah, kayak kiye. Ya. Ngapa sih Rika galak nyolongi duit? Kowe pernah nggak mlebu omah kiye? Ora pernah mlebu Inyong, dia kan Inyong ning jaba kono. Nah, lingkup ben sing kepenak aja kaya kowe, linggu. Ya Inyong keweden arep dikapakna kiye kan. Enggak, aja mlayu. Engko mediator Inyong rusak. Enggak, Rika galak nyolongi duit nang kene ngapa? Ya nyolong lah. Takone enggak apa-apa. Kan Inyong tukang golek duit. Ngerti Bu sampean bosone ini. Ngerti. Bahasa Indonesia baen, weh. Nyong kepingin takon Nyong. Takon apa? Duit Nyong ilang. Tiap hari. Ilangnya nang ndi? Di pasar. Lah ning pasar kan akeh kanca-kancane Inyong iku akeh ning kana. Oh. Nek nang kene ning kene ya kadang-kadang. Amit ya Samson ya rasa wedi. Jiot kamu. Jiot disit kae pira sing gambar ijo kae. Siji. Tau mlebu kene. Ini jaba. Jaba kene. Iya nang wong tuku apa ngono tak diot. Oh, tuku gas. Ya untuk tuku apa inyong ora ngerti Ya, gue, blas. Lah ngopo Rika jimo? Ya kan inyong dikongkon karo bos kang jiot duit. Bose sapa Rika? Ya inyong gak wani ngomong lah. Gak wani ngomong. Ya ora engko tekan ngomong inyong digepuk ya kepriwe. Saiki Rika aja jimuk neh ya. Ya, Ora Ya. piye, Samson. ya. Awakmu kok bisa ngomong apa kowe kepriwe ceritane iki? Ya kan Kowe ngene. Sangka Jawa wong ngapak apa kaya kowe? Iya, wong ngapak. Bos inyong ngapak. Bosmu ngapak. Iya, ngapak. Tadi ya kayak dia ngomongnya ngapak Tadi lah. Rika jikot buat aku tiap hari. Enggak, inyong ki njote kan ganti-ganti. Oh. Inyong njote ki ganti-ganti. Ora iso balik nak. Ya ora iso lah. Di anu mawon mboten napa tangklo taklo Kang. Wong inyong ya ora bisa balekna wong duit ya wis setor nang bos. Aja njiyoti Pemirsa ya. maning ya. Aja njiyoti maning ya. Ya kepriwe lah kadang inyong enggak entuk nang kana ya nang ngene ngendi ki jiot. Tapi aja. Setan Ya. apa? Njiyot nggonku ya. Ya, Heeh, njiyot nggon wong baen. ya. Sampai teko ngendi Rika? Jimuk. Ya tekan kana ya inyong kan mlaku-mlaku terus. Iya lah lanang duit nganggo kadang-kadang ya. Iya kan akeh kancane kae kadang ya ganti gonta-ganti kaya gue. Lah ki kenal karo kowe. Kenal ora? Iya. Ya ora kenal sapa. Inyong bae karo Rika rane sing paham. Tau mbok jiut duwite Rik. Ya lali paling inyong lali. Ora kono. Tahu Yang- enggak? Kan tuyul kan oke kanca inyong iku Rika. akeh. Omahe ngendi? Aduh, Malah ngapusi. ora aduh, inyong sumpah ora ngapusi lah. Rika cukup omahe. Wah, tutu inyong ki wong adoh. Ah, Ngapusi. aja kaya kowe ngapusi apa inyong ki wong adoh ngene. Kok kene? Digawa ri. Iya digawa. Iya, inyong ki digawa. Wong adoh apa cedek? Wong adoh. Wong adoh. Terus waduh ya. Iya. Jadi Rika mengene digawa apa diternak apa Ya. dewek? Mauna iki diternak. Tekan kene saniki ya saiki ya dewek. Dewek, Aku kaya kowe lho. Aku lah karo kak. Iya, Iku. Aja njiyoti maning sini kene ya. Ya. Makhluk apa ya? Namanya dulu tapi ngapak. Ya, inyong dia dikongkon terus ya kepriwe wong enggak nyolong ya Yang kepriwe. bareng jiwate duit di upaya apa Rika? Ya diopahi lah, mau kon ngomong keptili kepriwe ngomong apa kon ngomong ya. Rika gelem Bebeh. Rika gelem mimik kaya gue. Mimik apa? Gue. Ya bebeh. Apa? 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 Gue wis tombak kalau Lah kan kaya bocah Rika tuh. Iya, tapi kan dia wong liya itu untuk bose inyong itu lho kepriwe lho. Kowe melok kiye bae. Bebeh. Paling kene ya kan enggak diopahi. Apalah. Diopahi apa? Diopahi apa? Ya diopahi lah. Gelem aku gelem. Tak opahi. Apa gue? Asin. Wih, cici. Tuli kepriwe wak asin tu. Kakna inyong. Panganane Rika sih apa? Inyong kie apa ya kembang. Ono omahe ra kan Iya. Inyong kie jika kenapa padusan kayak gue eneng kobokan kie eneng. Mburi omah. Ya iyalah nggih atus inyong eneng dolanane eneng apa-apane lah. Rika sering ngene sih, Rika. Ya mbok kamlaku ngana mengene. Aja njiyot lah, aja njiyot maning ya. Iya. Heeh, awas lho nggone Mbah Miati jangan jiyoti lho. Ya, lek umpamane ra nang apa-apa ya kepriwe. Cekel ae jan. Iya tak Cekel. buang enggak ngaku. Sing enggak di sing didelete. Ya kadang-kadang ya tak delekna. Enggak dikene bose. Ya nah. Mbok kene endi? Ya kek nang kono lah pokoknya Ya didoi lah. ya aja. Dulu kepriwe. Ya inyong ke duwite wis sing didelete. ukah. Rika omahe ngendi? Aduh, Bose Desa, Rika. desa, desa kapak. desa Jemawang apa? Ya pokoknya aduh lah aku mau ngomong kok kepriwe ya arep ngomong dudona bose kepriwe. Ya inyong pokoknya menang gak boleh ngomong. Aja njiyot maning ya nggone aku ya. Lah Rika wis tuwek. Umure pira? Ya lah umure ya wis ya urung lah paling sekitar kepira ya sekitar 100 paling. Ono nakal lho. Yo lok 100. Ya 100 tahun umure. kepriwe 100 tahun ya dia cek enom. Mereka sih umur 100 tahun sih pangga cilik. Ya jenenge tuyul kan gede ya jenenge tuyul Ya gek. 100 tahun tuwek. Anak kiye anak kanca inyong si Wowo. Ya gede ireng. Nang endi? Nang endi? Anak. Karo Neng kancamu. iya neng kono neng kana ya anak. Wah gede ireng matane. Banget ya, akeh. Ya oke. Sering inyong dia mlaku mburi anak. Ngopo kok ora wani mlebu? Ya dia wedi. Wong anak ki apa? Anak. Wih, pokoknya inyong dia Anak pagere apa? ya mlebu panas mundur. Ya kan yo duite sapa ning kono kuwi waktu ning Jaba. Ning jowo le Nakal ya berarti. panas. Nggih, maduke jan napakne Bu. Ajar mawon nggih. Lah orang aku wajar wae. Ya, Ayo bosmu sapa? Oh. ya momok ajar-ajaran inyong gak wedi. Nakal ya, Pak. Inyong gak wedi. Inyong ke wis karek ana janjine. Ora lah ngomongna. Ya iyalah, kon ngomongna kepriwe. Ajar temenan iki karang ngerep. Ya lah, aja lah ngap. Allah, ampun, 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 ampun. Ampun, ampun, panas, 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 panas. Ah, panas. Tuh kepriwe iki? Aja kayak gue. Rika ra gelem ngomong Pak enggak? Ya mulah mati ya nggak apa-apa lah. Panas. Panas. Ini kalau kayak gini nanti mungkin orang yang punya di rumah seperti ini ya. Kita ambil aja ya, kasihan mediator kami ya. Tolong, anu Mbah, penak nih Mbah. Mriki Bu. Cekeli Bu. Allah. Pun. Nih, kita mendapat satu ya. Awas. Ambilkan air putih. Air putih. Tolong. Istighfar. Tolong, Kang. Ini maaf ya para sahabat pemirsa, ini sudah saya masukkan botol. Alhamdulillah kita mendapat satu ya malam ini. Saya berada di Tugu Mulyo. Ini para sahabat pemirsa istighfar ya. Ini alhamdulillah penguakan apa ya, tuyul, penjelajahan tuyul, pemberantasan tuyul, kita mendapat satu malam ini. Insya Allah saya malam ini akan menelusuri arah ke POM. Mudah-mudahan nanti saya bisa menemukan salah satu makhluk astral dulu. Nah ini saya tidak tahu ini punya siapa, yang penting ini sangat merasakan masyarakat. Ya kan, benar kan? Ya. Nah, dari saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kehilangan dulu.